rumah hampir 57 halaman 58. Iza ro'aita adzan. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ro'aita tatkala ningali siro abdan ing hamba sewiji akoma anjenengaken Allah anjenengaken hu ing iya abdan sopo Allahu Allah ta'ala matukur ya Allah biwujudil awradi kalawan tinemu ne awrad adama mangka ngalanggengaken sopo Allahu Allah alaika inatase adama mangka ngalanggengaken Allah alaika inatase awrad ma'atulil imdadi sumertani doa memang limpahan fala tastahkiranna mangka aja ngahina akan temenan siro ma imbarang umanaha kang paling Allah akan paling ing iya abdi sopo maulahu pangerane iya lihat naka karena satu une siro iku lam taro ora ningali siro alaihi ngatasi abdan si mal'arifina ing tetenggerane kongkang ma'rifah kabeh wala bahjat al muhibbina lan ora nono kaagungane wong kang dikacinta kabeh falaula warida maka lamun ora nono wari maka nak maka ora nono ora tinemu opo wirdun wirid salajengna kaumun yaiku kau apa mawis anjenengaken hum ingye kaum sopo al-haqku zat Allah kang maha bener lihibatihi kadawe ngakibmah tetapi ngaladeni dening Allah wa kaumun lan kaum ikhtasok wisnantu akan Allah hum ingye kaum bimahabati kalawan nikah cinta dening Allah bimahabatihi kalawan nikah cinta dening Allah kullan ing dalam sakabihi numitu mangka mamparin ingsun haulai ing ikilah ikikau wahaulai utawi ikilah ikikau iku man min atoi iku min atoi rabbika tetep saking paweweh pangeran sira wa maka nalan oranono ono opo atoi rabbika paweweh pangeran sira iku manzuron kang den cegah sarajengna kolam takun kolama takunu kolama kidik temenan takunu ono opu alwaridatu piro piro kang tumuka al ilahiyatu kang bangsa kepangeranan illa bagdatan angin adadat li ala yadda'iya drapon yenta ora ngaku haing iye waridat sopo al-ubadu piro-piro hamba diwujudil isti'adadi kalawan tinemukne cawis-cawis tenepi persiapan sarajengna mamro aitahu mujiban ankul lima su'ila wa mu'biran ankul lima syuhidat man utawi sapa wong iku ra'aita ningali sirahu iya si iman mujiban ingkang ngajawab
an kulli ma saking saban-saban perkara suila den takon isima man wa mu'biran lan gawe ibarat ieu si man an kulli ma saking saban-saban perkara syahida kang nyakseni ieu si man ing ma wa zakiran lan nutur kullama ing saban-saban perkara kulli ma kang den waruhi ieu si ma ing si man pastadilla mangka nyuprih dalil siro didalika kalawan mongkono-mongkono ieu si man atau mujiban menra'ithu mujiban ala wujudi jahlihi ingata se'inamu ne bodoh ne iya si iman salah jana innama ju'ilat darul akhirati mahalanil jajai ibadihil mu'minin innama ju'ila angin pasti ne benda diakan oh ad darul akhirati desa akhirat mahalan ing panggonan li jazai ibadihi kadawe babales piro-piro hamba Allah al-mu'minina kang mu'min kami li anna hadihi daro karena satuna ikilah iki dunia iku latasiku ora jembar atau ora cukup ora jembar iku latasiu ora jembar iya dunia ma imbarang yuridu kangarpaken Allah ayyuk tia ingin tak ngawihi Allah hum ing iya si kaum tia ibad mu'minun waliannahu lam karena satuhnya Allah iku ajalla nempo akan ngampekeun iku ajalla nempo akan Allah aqdarahum ing piro-piro ukurane iya mukmin an ayu jazi an ayu jazia saking yang tangga balas Allah kum ing iya mukmin fi darin ing dalam desa la baqoa kang ora nono langgeng iku maujud laha kedewe iya sidar sarajana man wajada samrata amalihi ajilan fahuwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan man utawi sapa wong iku wajada nemu iya siman samrata amalihi ing buah amale iya siman ajilan ing dalam dunia fahuwa maqadha iya siman wujida iku dalilu nuduhakan ala wujudil qabuli ingata setina mu'ne narima ajilan ing dalam akhirat sarajana saifah 82 iza arabta anta rifakadraka indahu fangdur fima da yukimu iza ro'aita tatkala ningali siro anta riba ing yen ta ngawruhi siro qodroka ing darajat siro indahu ing dalam ungguh Allah fanzur mangka ningali siro fima fimadha ing dalam opo barang yukimu anjenengaken atau menggunakan Allah kain siro salajana mata rasaka kata'ata wa gina bihi anha fa'lam annahu qad asbagha alaika ni'mata ni'amahu zahiratan wa batinatan
mata rozako ing dalam kapan-kapan paling rizki Allah ka ing sira ata ing ta'at wal gina lan subi bihi kalawan Allah an hasabin iya ta'at fa'lam maka ngawarli isyro annahu yusatuni Allah iku kod asbago teman-teman nyampurna akan Allah alaika ingatas isyro ni'amahu ing piro-piro nikmati Allah zahiran ing dalam zahire wa batinan dan batini khairu ma tatlubuhu ma huwa talibuhu minka khairu ma utawi lebih bagus barang tatlubuh kang nyupri sirohu ing ma iku ma perkara huwa utawi iya ma iku talibu kang nyupri Allahu ing ma'min kaksa ing siro al-haznu ala fukdani ta'ati ma'ada min nuhudi ilaiha min alamatil ibtirori al-haznu utawi nalangsa ala fukdani ta'ati ingatase kasabine ta'at ma'ada min nuhudi sumertane oranonone bangkit ilaiha maring iya ta'at iku min alamatil idirari tetap setengah sapi piro-piro tetangger katipu atau tipuan sarajengna mal'arifu man iza asyaro wajadal haqqo akrabu ilaihi min isyaratihi balil arifu man la isyarata lahu lifanaihi fi wujudihi wan tawaihi fi syuhudihi man la arifu oranono utawi wong kang makrifat iku man uang iza asyara tetkala gawe isyarah iya si man wajada maka nemu iya si man al-haqqa ingat Allah kang maha bener iku akrabu lewih parek ilaihi maring iya si man min isyaratihi diniman saking isyarahe Allah barbarita al-arifu utawi wong kang ma'rifat iku man wong la isyarata kang oranana isyarah iku mawujud lahu kedawe iman lifanaihi karena narima lagure isiman fi wujudihi ing dalam anane isiman wantawaihi lan lipetane isiman fi syuhudihi ing dalam nyaksenine dening Allah ar-raja'u ma koronahu amalun wa illa fahuwa umniyatun bagaimana ar-raja'u utawi ngarep-ngarep ma korona iku ma barang korona kang ambarengi hu ing ma opo amalun amal wa illa lan lamun ta ora ma koronahu bahwa mangka utawi ieu ma iku umniyatun panganan salajengna matlabul arifina minallahi ta'ala as-sidku fil ubudiyati wal qiyamu bi hukukir rububiyati
matlabul arifina utawi panggonan kang den puridene utawi matlab tempat perkara keteangan utawi perkara kang den puri dening ahli ma'rifat kabeh minallahi saking Allah taala limatuhi ya Allah iku asidku bener fil ubudiyati dalam sifat kehambaan wal qiyamu lan ngadegaken bihukum rububiyati kalawan pira-pira hak sifat kepangeran basa to kae kae layuki kama al qobdi wa qobado kae layat ruku kama al basti. Bismillahirrahmanirrahim. Basa to kae layuki ka basa to anjembaraken Allah ka ing sira kae layuki kae la yugyaka itu drapon yenta ora menggunakan Allah netepakan Allah ka ing sira ma'al qabdi sumertane anggegem atau karupekan wa qabada lan ngarupakan Allah kaila yatruka drapuan yenta ora ninggal Allah ka ing sira ma'al basti sumertane kajembaran wa akhrajalan metuakan Allah ka ing sira anhuma saking iqabdu lan bastu kaila takuna drapuan yenta ora ono sira iku li syai'in tetep kedawe sewiji-wiji dunahu kang saliyane Allah. Salajengna al-arifuna idza busyitu akhwafu minhum idza kubidu wala yaqifu ala ala wujudil sisi madabi adabi fil basti illa qalil. Al-arifuna utawi wong kang ma'rifat kabeh iku idza busyitu tatkala den jembaraken ya arifun iku akhwafu lawi wadi ya si arifun minhum tinimbang saking idza busitu akhwafu minhum idza kubidu wala yaqifu ala hududil adabi fil basti illa qalil iku idza busitu tatkala den jembaraken ia arifun iku akhwafu lawi wadi minhum tinimbang saking ia si arifun idza kubidu tatkala den kobad atau den gegem yes ya arifun wala yakipulan orang nono kandar ala hududil adabi ngatasi piro-piro batasani tatakran filbasti ing dalam kajembaran illa kolilun ayin sopo umkini sarajana albastu takhudun nafsu minhu abduha biwujudil farohi wal qabdu la hadu linafsi fihi albastu utawi kajembaran iku takhudu ngalap opo anapsu-napsu hu ing iya amin hu saking napsu hadroha ing bagiannya iya napsu min hu saking bastu punten albastu utawi kajembaran iku takhudu ngalap opo anapsu-napsu min hu saking bastu hadroha ing bagiannya napsu biwujudil farahi kalawan tinemu nekabuna wal qabdu utawi qabad utawi anggegem ikulah hato orang nama bagian iku mawujud lin nafsi kedawai nafsu fi hidam ikobad
salah jangma rubama atoka famanaka warubama manaka faakuka rubama atoka terkadang ngawehi Allah ka ing sira famanaka mangka nyegah Allah ka ing sira warubama manaka lan terkadang nyegah Allah atau nyangkar Allah ka ing sira faakto mangka ngawehi Allah ka ing sira mata fataha laka babal fahmi fil mani adal manu ainal atoi mata fataha kapan-kapan ngabuka Allah laka kedawi siro babal fahmi ing lawangi paham ilman ing dalam nyegah ada mangka balik opo almanu panyegah ainal atoi ing zate pawewe al-akwamu zahiruha durratun wabatiruha ibratun fannafsu tanduru ila zahiri girratiha walqabu yang duru ila batini ibratiha al-akwamu utawi biro-biro kawan atau biro-biro makhluk iku zahiruha utawi zahiri iya akwan iku ugurratun tipuan wa batinu wa utawi batine utawi kirana iya akun iku ibratun pepeli panafsu mangka utawi nafsu iku tangduru nangali iya si nafsu ilah zahir igirratiha guro giro ilah zahir igirratiha ing zahir tipuane ing zahir tipuane iya akun wa qalbu ala utawi ati iku tanduru ningali si qalbu ila batini ibratia injerone pepelinge iya aku in arata ayyakuna laka izzun la yafna fala tasta izzanna bi izzin yafna in arata lamun ngarepakan siro ayyakuna ing yenta'on iku laka tetap kedawai siro opo izun kamuliaan layak makang orang ruksa fala tasta izanna mangka aja muri kamuliaan temenan siro di izin kalawan kamuliaan yafna kang ruksa yesi izin salah jangna atayhul hakikiyu antap uya masafatud dunia anta hatta tarol akhirata akroba ilaika ilaika minta atau yu utawi liketan al hakiki yu kambal sahakekat iku antap uya yenta ngalipat siro iku antat uya lienta ngalipet opo masa patu dunia perjalanan dunia angka saking siro hatta taro malah-malah ningali siro al akhirata ing akhirat iku akroba kang luhi parah ilaika maring siro minta tinimbang saking siro al ata'u minal khalqi hirmanu wal anmanu minallahi ihsani al ata'u utawi pawewe minal khalqi saking makhluk iku hirmanun pangaling-aling atau aling-aling wal manu utawi panyegah minallahi saking Allah iku ihsanun kabagusan jalla rabbuna ayu amilahul abda naqdan payu jazihi nasi'atan jalla maha agung sapa rabbuna pangeran kita sedaya ayu amila ingin tak nidama iya rabbuna al-ab ayu amila ingin tak nidama hu ing rabbuna sopo al abdu hamba nak dan halai kontan payu jazi mangka ngabalas iya rabbuna
hu ing iya abdu nasiatan hale sumaya kedai kafa min jazaihi iyaka ala to'ati an radiya ka laha ahlan kafa cukup min jazaihi saking babal si Allah iyaka ingin disiro ala to'ati ingata singa bakti opo an radiya ingin tarido Allah ka ing siro laha kedawe to'at ahlan ing dari ahli. Selanjutnya kafa amilina jaza'an mahuwa fatihahu fatihuhu ala kulubihim fi ta'atihi wa huwa wa mahuwa mauridu mauriduhu alaihim min wujudi mu'anasatihi. Kafa cukup al-amilina ingwong kang midamal kabeh apane jaza'an saking ara-ara babalas apa ni jazaan saking arah-arah balas ma opo ma barang wa utawi Allah iku fatihu fatihuhu ini iku fatihu ambuka akan Allahu ihma ala kulubihi mingatase biro-biro atine ye amiti fitaatihi indaram ngabati dening Allah wa ma lan perkara wa utawi iman iku mauridu neka akan wa ma utawi barang iku wa utawi Allah iku mauridu neka akan Allah ku iman alaihim ingatasi ya amin min wujudi mu'anasatihi saking tina mu'ne kamesraan dening Allah. Sarat jangan man abadahul syai'in yarju minhu awliyat fa'afi ta'atihi murudal ukubati anhu fama koma bihaqi awsofihi man utawi sopo Allah iku abadah ibadah yasiman hu ing Allah li syai'in karena sewiji-wiji ya juga ngarap-ngarap yasiman hu saking syai' min hu saking Allah awal yadba'a atawa yen tamolak Allah bita'atihi kalau ngabaktini yasiman urudal ungkubati intu mekane siksaan anhu saking Allah. Fama koma mangka ora ngadeg ya si iman bihaqi awsofihi kalawan hak piro-piro sifate Allah. Salah jangna saifah 70 hiji mata ahdoka ashadaka birrohu wa mata manaka ashadaka kohrohu ikulli dhalika mata anta kapan-kapan ngawihi Allah ka ing sira ashhada mangka nyaksi akan Allah ka ing sira birrohu ing kabagusani Allah wa mata manahalan kapan-kapan nyegah Allah ka ing sira ashhada mangka nyaksi akan Allah ka ing sira kohrohu ing pamaksani Allah bahwa mangkau tui Allah fi kulli dhalika indalam saban-saban perkara fi kulli dhalika indalam saban-saban perkara iku muta'arifun datang maha ngawaruhi ilaika tekamaring siro wa mukbilun lan mengadap biwujudi lupihi karawan tinangune lomah lembute Allah alaika ing atase sira innama yu'limu kaman uli adami fahmika anillahi fi innama yu'limu angin pasti ning ngalarakaken
Fa ing sira apa amarku panyegali adami fahmika karena ora paham sira anillahi saking Allah fihi ing dalam imanmu. Salajana tujuh burung dua rupanya patah alat babat mati wama patah alat babat kubuli warupanya patah alat kabidami fakana sababan fir usuli rupanya patah terkadang ngabuka akan Allah laka kadawi sirobaba to'ati ing lawani ambakti wa ma fatahalan orang anu ambuka Allah laka kadawi siro baba kobuli ing lawangi narima warubama kodok lan terkadang masti Allah alaika ingatasi siro bidhambi kalawan dosa fakana maka ono iya kodok iku sababan dari sabab fil musuli ing dalam musuli. Innama yu'limu kalman u'li adami fahmika anillahi fihi atas kain sajana rubama fatahalaka babat ta'ati wa ma fatahalaka babat qabuli atas kain maksiatun atas bismillahirrahmanirrahim maksiatun awrasat dhillan waftikoran khairun min ta'atin awrasat izan wastikbar bismillahirrahmanirrahim maksiatun utawi maksiat awrasat kang nekaaken ieu si maksiat zillan ingkahinaan waftikaron lan narima banget butuh iku khairun lebih bagus min ta'atin tinimbang saking ta'at awrasat kang nekaaken ieu si ta'at izzan ing kemuliaan wastikbaron lan gumede sarajanan ni'matani ma kharaja mawjudun anhuma wala budda likulli mukawwinin minhuma ni'matul ijadi wa ni'matul imdadi ni'matani utawi ni'mat roro iku ma kharaja orang ana metu apa maujudun perkara kang den anaaken anhuma saking yen nikmatani wala budalan ora ta ora mesti iku maujud likulli mukawwinin kedawe saban-saban makhluk minhuma saking nikmatani nikmatul ijadi sawijnya tasawiji nikmat nganaaken wa nikmatul imdadi lan nikmat paring pitulu tau limpahan an'ama alaika awalan bil ijadi wa zanian bitawalil imdadi an'ama wispari nikmat Allah alaika ingat asasir awalan ing dalam kawitani bil ijadi kalawan nganaaken wana wasanian lan ing dalam kaping done bitawalil imdadi kalawan nuli-nuli ne pitulung salajangna sohifah 74
faqotuka zatlaka zatiyatun wa wurudul asbabi mudzakiratun laka bima khofiya alaika minha faqotuka utawi pakoh siro atawa utawi butuh siro laka kedawe siro iku zatiyatun kang bangsa zat wa wurudul asbabi utawi piro-piro tumekane piro-piro sabab iku mudzakiratun piro-piro kangelingaken laka kedawi siro bima kalawan barang khofia kang samar iya si ma'alaika ingatasi siro minha saking fakuh wal faqatu utawi karupekan atau faqoh adzatiyah tukang bangsa adzat iku la tarfa'u ora ngilangaken ha'in iya faqatu zatiyah opo al-awaridu piro-piro sifatkan anyar-anyaran sanajana khairu awqatika waqtun tushhidu fihi wujuda faqatika wa turadu fihi illa wujudi lillatika khairu awqatika utawi lewi bagus-bagus waktu siro iku waqtun waktu tushhidu nyaksi akan siro fihi ing dalam iya waktu wujuda faqotika ing tinemune pakoh siro watuladulan dan tulak dan tolak pihi ing dalam iya waktu ila wujudi zillatika tekamaring wujud atanapi tinemune kahinaan siro salah jangna matau hasyaka min khalkihi fa'lam annahu yuridu ayyataha laka babal unsi bihi matau hasya terkadang ngaling hasakan Allah matau hasya terkadang ngaling hasakan Allah kain siro min khalkihi saking makhluki Allah fa'lam mangka ngawarhe siro annahu ing satuhne Allah iku yuridu ngarepaken Allah ayyaftaha ing yenta ambuka akan Allah laka kadawi siro babal unsi ing lawangi kamisraan bihi kalawan Allah salajana mata'at lakol lisana kabit olabi fa'lam annahu yuridu ayyutiyaka mata'at lakol ing dalam kapan-kapan mengucapakan Allah lisanaka ing lisan siro bitolabi kalawan nyupri fa'lamangka ngawarihe siro annahu ing satune Allah iku yuridu ngarepaken Allah ayyutia ing yenta ngawehi Allah ka ing sekadawe siro al-arifu la yazulu ibtiraruhu wa la yakunu ma'gayrullahi kororuhu al-arifu utawi wongkang ahli ma'rifat iku la yazulu orang nono ilang opo ibtiraruhu pangabutuhe iya arif wa la yakunu lan orang nono ono ma'gayrullahi ma'gayrillahi sumertane salianti Allah opo kororuhu kata depane iya arif ana radza wahiro bi anwari asarihi wa ana rusarairo bi anwari awsofihi ana ro madani ana ro wis madangi Allah adza wahiro ing piro-piro kang dohir bi anwari asarihi kalawan piro-piro cahaya pitapak damle Allah atau makhluki Allah wa ana ro lan wis
madangi Allah as-sarairo ing piro-piro rahasia bi anwari awsafihi kalawan piro-piro cahaya piro-piro sifati Allah. Li ajli dalika karena ara-ara mengkono-mengkono iya anaro afalat suru opo anwaru zawahiri piro-piro cahaya kang zahir wala takful wala takfulan orang ono suruh opo anwarul kulubi piro-piro cahaya piro-piro hati wasaro irilan piro-piro rahasia walidhani kalan karena arah-arah mengkono-mengkono afalat kila dan ucapakan inna syamsan nahari takrubu billayli wa syamsul kulubi laisa taghibu inna syamsan nahari satuhune sarangange nek siang iku tagrubu surup iya si syamsun nahar billayli kalawan datangi wengi wa syamsul kulubi utawi piro utawi sarangange nek piro-piro ati iku laisat orang nono iya si syamsul kulub iku taghibu suruh iya si syamsul kulub salajanali khafif alama bala'i alaika ilmuka bi annahu subhanahu wal mubli ulaka faladhi wajahatka minhul akdaru waladhi awadaka husnal ikhtiyari liyu khafif beci ngentengaken siro alamal balai ing larak neca coba alaika punten liyu khafif beci ngentengaken alamal balai ing larak nek pilara tanapi coba alaika ingetase siro opo ilmuka ilmu siro bi annahu kalawan satuhune Allah apa ilmu ka ilmu sira bi annahu kalawan satuhune Allah subhanahu alaihi suci Allah iku huwa utawi Allah iku al mubli zat kang nyoba atau kang uji laka kedewe sira faladhi mangka utawi kang iku wajahat madapaken ya alladhi ka ing siro minhu saking alladhi al-aqdaro ing piro-piro takdir wahuwa hale utawi ya alladhi iku alladhi da awada kang ngabiasa akan ya alladhi ka ing siro husnal ikhtiyari ing baguse ikhtiyar wallahu a'lam bishawab. Istirahatlah kita setengah satu di kawitan mama shalawat Allahumma shalli ala nabi hasyimi Muhammadin.